masih bersama dan juga untuk malam hari ini kita tampilkan Rego budaya kita tunggu ada Turonggo saya ayo lo kowe tak jahat. Untuk selanjutnya sayo selanjutnya setelah Arda Prisma Prisma lagi hati-hati Keremon halo piye iki maksudmu ki piye Mbak, nyuwun sewu. Anu niki kula. Loh, Niki loh. Lah tumpahanku ndi? apa? Tumpahanku. Loh. Saman kok. Loh, Saman ki kok iki sik wayahku, iki jarane wayahku, sing numpaki aku. loh. Iku duk groku to? Loh, iya iki dhewe sak grup tapi sama sik engko. Loh. Ngono lho. Iki piye to bocah ayu-ayu puwekok ngene iki. Iki wayahku, Mbak. Iki sing numpaki aku ngene terus kok cacah. Ngono lho. Lho wayahku kapan?
dhewe. Sampeyan lak jatah nyanyi to? Capek apa ora? Capek. Istirahat sik no nang mburi. Heeh. Iki tak tumpakane. Lah mung sapa mong sing ngongkon aku numpak iki meng? Lah iki menjereke grupku, aku melu kene aku. Melu ngendi? Kene. Aja. Nyapa? Iki ambune lebus. Hoe. Kene. Hoe. Saman melu aku, tapi engko ngono ya. Iya. Saman duduk sik kono karo Bu Angel karo Bu Nur. Iya. Ta? Iya. Mik sik, sajake kan tas nyanyi kesel. Iya. Nah, saiki nang kono istirahat sik, mik sik. Iki tak tumpakane. Iki tekmu. Heeh. Lho tekku ndi? Lan kok tak nunutne truk tebu kono lho, Mak Panggung. Pagate kok tekku ndi tekku ndi? Iya, aku wis kadung ready kok. Wis kadung ready kok. Wis ora apa-apa engko neh. Engko ya. Iki sik tak om dhisik iki ya. Iya. Om. Ya Om, omplung. Omplong. Om cakep. Iya. Om cakep. Piye? Iya, iki tuwek-tuwek kaya bodho ngengkel jaran lho dian iki. Ngelingi anak iki nang mburi. Wis bodho ngene kudu turu. Kok malah ditinggal jaran. Kene. Kene. Gek madhep kok ngetan barang ning bokong isine kono ora sopan ngono jenenge. Lah piye jenenge jaran yo parkir to, Mit. Kene. Tengah. Kene. Aku ngendi? Kono. Ngendi kowe iki? Jare kene. Kono lho serabah kono lho. Kowe teko tenanan. Sing apik. Ya oke. Persani masyarakat Banaran kene iki ojo isin-isin. Banaran. Jaban. Jaban Yo kler. Iya, ngene iki lho. Aku iki saking suwiku ora ning Jabon iki ngene lho. Coba kene yo mesti iki lho. Alhamdulillah ki main setelah 7 tahun. Mendah. Wah, mboten percaya niki kula 7 tahun yang lalu nggih. Teng Indomaret mriku nggih. Tenan po ora wi? Tasik kemutan apa mboten? Nggih to? Boten lho. Kok yo randang nanggap meneh. Kok yo sik iki. Iya. Wes, kene tata sing apik. Siap. Nah, wes. Kono. Ki, Mbak. Mikir tiwekne. Nah, wes ngene kan ketok bagus aja lek disawang kok kidul kena lho. Ngerti ora we? Cuk gligak-gligik tuwek dhewe. Sewu.
padha karo kancane to, Mit. Lempiane merak kesimpir gledang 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 merak gledang nyambi merak asa sudir cine goreng rekominan saja melatu wilis yo yeah yo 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 ya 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 Au. Rayeto sing ati-ati. Rangga budaya. yo yeah ya yo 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 ya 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 Au. yeah yo ya waduh yo Yo. sing apik to ger Ah. yeah Yo. lalala ya nah yeah ya oh oh yeah yo ya yo yeah ya yo Gusti
Kasar. Yo. Iki aku mau jadi tenan apa ora? Biasane lek keri ngene iki aku mesti mau gejak guyon. Dadi sik saurunge perangan dhisik aku ngelak metak ngombe dhisik. Dadi engko lek bar ngombe ade perangan. Yo dadi tenan yo. Hah? Yo piye Bu? Anu kula ngombe iki ngono lho Pak. Kualik. Sorry. Serius iki ya, tak ngombe sik lagi perangan. Piye kok dadi nggih? Saestu niki mangke kula. Kula janji. Aja dijak guyon. Kok kadung aku kerem tenanan dijak guyon. Ora, aku yakin karo penonton kene iki serius. Lah dhewe ndadi ya ndadi ben ketara sakral. Tenan yo. Iya no. Spesial. Iya. Spesial bunyi iki. Harus. Yo. Ayo dadi. Ndagene takno. Ndak jar ngombe. Ora. Ngombe sik. Ora iki. Kesehatanmu. Alah dene demet wis muntut-muntut. Ayo. Yo, Mas. Yo. Mas. Woi. Wah. Wah. Mas. Ya. Yo. Ya. Ayo. Woi. Lo. Ayo ngono kowe. Demet
variasine blas. Salto Den. Wah, penontonnya ngerti loh. Wayahe iki mang nyapo. Lah aku salto awakmu ya susulen salto belakang ngono lho ben ketara wel. Lek kowe salto, Oh, aku salto. oke. Mburi deleng-eleng. Oke. Yo, Salto mburi ya. yo. Oke. Ojo ngisi-ngisi. Yo. Ayo, geleng-geleng. Salto buri. Ya. Wes. Ya. Waduh. Ya, ono. Awas, awas, bentar, bentar. Loh, nanti kenapa? Loh, piye ta bocah ki? Salto buri. Piye ta to? Jajal, susulan kae. Dek. Mosok perkataanku tasik kurang jelas toh, Bu? Hah? Salto buri. Lah iya, kowe salto nang mburi. Lho maksud iki ora ning buri, ade pentas ning panggung kene yo duduh ning kualitasé adewe, men. Kualitasmu apa? Yo kowe mau Salto. Oh. Halah. cangkemmu. Cangkeme membrek. Wah, mbok kok corong. Oh, ada salto mburi ngono mek pamere ning jabon kene. Kowe wis salto mburi? Yo wis minggir ana. Minggir ana. Andak salto mburi. Karek ngomongnya aku apik-apik. Met wayahe atraksi salto mburi. Lah iya, aku ki ngomong ngono apik-apik, ora usah dadak obok-obok cangkemku. Ngomongnya apik-apik ngono apa ora iso kowe? Ayo. Napa rasa ngecek, rasa ngecek. Malah tak setrumne tiang wifi iki lho. Kowe wis salto apa urung? Berarti iso. Iso salto ora? Berarti ngisih ono. Karek ngomongi nggih Bu nggih. Met, iki engko lek arep dadi salto dhisik. Ngono ta? Ngono ki lah aku wis paham masine. Piye? Wik ini loh. Oke. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Ora lho. Kowe nyapo dadak nyepet. Kok dadak nyepet udeng lho. Kuwi jenenge ngono penampilan fashionable. Ngerti ora kowe? Kudu perlu ya nyepet properti ya kudu perlu. Yes. Improvisasi lah. Model mula. Tenanan no, Met. Iya ya tenanan. Iya. Oke. Serius.
Yuk. Ya. Wah. Ngapunten, Bu. Niki menungso setunggal niki matane rada pice. Aku wis minggir. Lah mok tepangi malah kayak resek. Ya ndak gitu, Met. Aku yo tak siap-siap dhisik. Dadi harus ada prepare. Ngono lho. Ya. Ya. Urung apa-apa wis ngene dhisik lho. Wis keak dhisik. Napa? Lah terus? Lah. Ya aja lho, Met. Ditabuh. Perangan iki urung wayahe dhewe ngentek-ngenteki wektu iki andang perang andang des ngono lho. Selak keri aku. Tuh, kan arep perang. Kan arep perang adewe. Kan aku prepare jurus. Jurus apa? Tapi Arep perang ki sing gagah. Lho. Lho. Lah kowe malah koyo pitik arep kawin iki. Sing gagah. Koyo ketoprak. Prak judes. timbangannya aku resiko. Wes gerak lambat ae ben wong-wong ben roh. Oh, gelak lambat. Heeh. Anu, selamatan. Selamatan ini korek apa piye? Slow motion. Nah. Cek, tak waya babat timbang aku mau samplok neh. Dadi lek aku wis wayahe mukul, awakmu kudu ngindar. Heeh, sebalike ya ngono. Lek awakmu mukul, aku ya ngindar. Heeh. Wis paham ora? Ya.
Semayanane piye? Lah, ya Ujung-ujunge perangan. piye? Sopo sing menang bakal ngolehne lho Sopo? Doro Ayu Putri. Payah. Ya toh. Ayo, perangan yo. Perang. Engko sing menang oleh Doro Ayu Putri. Oh iya, Pak. Heeh. Sik, Met. Saurunge kita apa olehne kae. Heeh. Aku pengen sik to, enek sing ganjel dari personil kita, Met. Apa? Sik. Mungkin dari penonton, kaya awakmu. Kan wis ngerti, iki sapa wis ngerti. Alah. Kan wis ngerti. Alah, mbok ngerti wong jabon kene iki Lah. aku sapa ki ngerti. Ngerti. Ngertos nggih? Lah, ngerti. Mergane nyapa? Nyapa? Pemean kene iki sing entekne aku kabeh. Alah. Wali Paling malah pemean. ninggal lelek kowe iki. Maksud kula, Heeh. kaya awakmu aku kan wis ngerti personile jengki. Iki yo wis ngerti. Yo, nyuwun sewu. Ganti iki. Iki sapa? Ha. Iki kan wis genah. Wis genah. Emon Solomon. Wah. Iya ta. Ngerti. Lah lek iki. Salah satu personil jengki ya iki. Iki yo ngerti. Wah, iki barang ya wis genah. Iki ngerti. wis genah ngerti. Iya. Aris Tong Bajul. Iki. Iki yo wis ngerti. Nah. Ya ta. Iki ngerti ora? Wis ngerti, aku yakin wong-wong wis paham. Arya Komar PG Mojo Panggung. Ngerti? Penggane karo gula. Karo gula. Ora. Manis ya ora. Lah terus? Malah dirubung semut iki ben boleh. Ya ora. Lah, sing aku ganjel iki salah siji. Met, salah siji diantarane adewe. Sik. Ini Mas. Dawam. Kowe nyapa? Iki sapa? Kowe nyapa pringas-pringis ngono kowe nyapa? Kaya ditukokne plembungane. Sapa iki kok ora tau roh iki? Lah ayo aku dhewe iki ndak ngerti. Sanuke iki penyusup. Penyusup ae sanuke. Penyusup piye? Piye? Dawam. Iki. Wah. Gawan terop. Gawane terop, Pak. Apa to, Pak? Gawane genjot. Wah, lah layak. Sik, iki rambutnya nyun sewu Mas ya, disilak nih. Bayo! Kowe ketawa. Sopo iki? Alah. Tak kira lek ngerti. Iki ya mau aku mang soalnya neng mburi iki ditekoki wong kene. Heeh. Lah iki kok wong kene kok melu jengki to, Mas? Sampean ki wong kene. Lho iki akamsi lho, Mit. Akamsi. Heeh. Akamsi ki apa? Anak kampung sini. Wah, berarti ya padha kaya aku. Loh, kowe wong endi? Warmindo, Apa Warmindo? warung Indomie Indonesia. Kowe iki yo Akamsi wala iki wong kene. Iki wong kene. Lah, iki lho berarti membuktikan Ah. awake dhewe iki karo Renggo Budaya ki wis kaya dulur dhewe. Oh iya, gede. Wis kaya keluarga dhewe. Dadi ki ibarate Renggo Budaya main, adewe yo nyengkuyung. Sebalike, iki paring asma Mas. Sinten, Bu? Arya. Wong niki KTP-ne. Tak kira KTP biru-biru. Wih, HP ngerekam lho. Mas Arya, nggih, leres. Sumerep to. Arda. Oh, nggih. Ngendi Arda? Arda iki lho. Wis Mas kenal Arda wong ki lek kene. adewe main nang ndi-ndi mesti ketutne. Iya no. Ya ta Mas ya. Dadi ya sebalike. Jaranane Mas Arda, adewe ya kudu melu nyengkuyung. Ngono Saling lho. bantu dan saling melengkapi. Betul Gitu loh. sekali. Nabuh iki iso. Wah, domong. Joget iki meng tibake ya iso. Wah, niki lek ubo ngendang, Bu. Saestu Mas Arda niki pun semerep nggih. Mas Ah, Arda niki lek paham, ngendang, wah masalah. Bar didol kendange. Tak kira lek nunjuk nek Yo kualitas. apik, kualitasnya apik. Ngene Mas Yeto, Ya. bengi iki ki awake dhewe ora dhewe. Ora dhewe. Keluarga besar Renggo Budaya iki nekakne artis-artis sing luar biasa. Tenan nih. Lah. Apa sing ning mburi kuwi? Iya no, Bro. bahaya. Wah, lek mencorong kaya ngono mosok ora ketok. Wah. Jaluk kana. Jaluk anu aminor, Mas. Mas aminor. Wah, lah iki wis wayahe wonge, Mit. Gila. Wis wayahe wonge lek ngene iki. Diceluk sing apik. Juaris, kene Juaris. Kene. Juaris karo Joemon iki paket lengkap. Nek turu nggo jengki iki harus ada. Ndak oleh iki ndak ada, ndak boleh. Ya apa aku mau celuk barang.
Baik. Situ demen iki, Met. Hadirin suara melorot. Kayak MC. Yo di MC ini bener maju. Oh iya. Iya. Kita tampilkan bersama-sama artisnya dari Jawa Timur Indonesia. Wes. Wes kayak MC tenan Kayak lho. MC ya, kayak MC orkes ya. Oh, MC. Aku asli MC nyatuan. Neng omah ki MC aku. MC tenan. MCK. Apa kuwi? Ki ngene. Beda. Halo. Wah, siap. Ngelumpuk kabeh. Piye? Piye? Rodok ngendi? Enek Oke. ting rodok rono, kuwi membahayakan awakmu dhewe lho. Iya, siap, Pak. Sopo Yim? Loh, alah. Yo terusno kuwi ben. Artis yang sudah tidak asing lagi di warga masyarakat Tulungagung. Ada siapakah dia? Mari kita sambut bersama-sama CEO yang menyamar Asli iki sih. sebagai Wes. siapakah dia? Inilah dia. Saya Mas. Asik. Sik. Asik. Asik muwi. Untuk iki Lah aku ya kepikiran masa iki. sing kae lho. Iki ki engko. Lah iki nyapa kok metu? Loh, lempo, sapa sing nyelok? Ora ro. Sampeyan nyon sewu, ngene mriki. Nyon sewu. Sampeyan di sini dulu ya, nanti dipanggil. Oke, siap. Masalah. Rambutnya kayak arum manis. Iki kan kekinian iki. Heh, Disemir modern. semir apa? Kok cedek kaya arum manis, basa aku rene kok adoan Apa? kaya sepet kelopo lho. Ya ora to. Yo, iki lho, sing iki lho. Iki Iki. Mana? Ya wes. Kono disepot ben gelem ngadeg CEO kaya ngono. Wow, alah, lanjut kayak mau Mas. Ayo, Mas. Inilah dia. Ho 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 ho. CEO yang menyamar menjadi presiden. Wah. Tak kira lek awal mau. Wah, iki lho wae. Hey, oh. Hey, oh. Hey, oh. Hey, oh. Ha, he. Jeru lho ya nek 2 meter lho. Ngawur iki. Ayu-ayu kok PC. Iki jeru lho, kok arep bablas iki lho. Baces Sini. Aku nginceng, Mas. Iya, aja inceng-inceng kene lho. Sama ini neng kene. Batas iki sampai sini saja. Sampai sini Jangan, ya. Sini ini. Iya. Jangan maju. Lah sing sini enggak boleh ya. Enggak boleh. Sini enggak boleh. Oh, Apalagi iya. sini. Hati-hati Mbak, iki 2 meter nanti kalau jetus. Ya kok. Paham ora? Lah wi. Loh. Kok lek moro ngetan ngono piye ja? Sopo sing tanggung jawab? Ngetan ki nang ndi ngetan? Lho ngetan. Pasar Ngemplak. Loh. Sik ngetan meh. Perawatan rumah sakit lawas. Ngetan meh. Semuket. Kurang titik. Semak. Iki kok ndak Siapa paham to. nendi to iki jane? Sing tak omongin iki rumah sakit Iska. Wah. Blok kene iki lho bahaya. Oh, lah yo iki lho tak omongi. Maksudku aja maju-maju. Lah ya sampean iki lho, Mas. Tak omong aja maju-maju rono kok. Lah yo. Sampean. Oh, aku to. Wah. Batasnya Aku sampai wis ngerti. Aku ngerti batasnya sampai kene kok. Sama Lah, ngerti iya. gak? Ngerti gak? Wes paham. Paham. Soalnya paham ya sampean dhewe to. Kok kabeh lo paham. Lah yo. Nyapa? Sapa? Bolomu sapa? Iki boloku. Rene. Iki boloku. Bocah kuwi rodok, Mbak. Piye ya modelnya kok ngono ya? Lah ya kok ingah-ingih ngono ya? Wis tuwek elek. Lah ya. Tuwek ijenan. Elek ngentutan. Ye. Piye
Piye? Hi, Aku nyapa? ngentutan. Tuwek, Heeh. elek, Iya, ngentutan. wis lengkap pokok. Loh, atrah iya. Tak kira belani wong dhewe. Oke, kita di sini ya. Batasnya sampai sini ya. Oh, aja maju-maju Ya. ngono lho. Ayah. Iki meng sampean iki kan Siap, gerak. kayak koyo kereng bareng. Siap, Mas, siap, siap. Hei. Iki lho, Pak. Iki lho, Pak. Aku siap, kok, Pak. Mosok iki siap. Oke. Ngono, Pak. Ya kowe iki sing sandinge ya tulung ngomong ngono to. Anu, guys, kalau siap kita harus tegas. Ah, Wajahnya tegas. Ndak boleh senyum. Anu, biasa ndak usah anu koyo parutan kambil. Dosa. Siap, gerak. siap. Sing ngomando ben bak iki adewe ben manut. Ya. Piye to jane iki sidane sapa komandane? Oh, Sapa? sampean. Lho jane cah-cah mengaku kok. Aku ya, tenan lho. Ben beda dhewe. Tenan lho, aja dipek lho. Ya. Siap, gerak. Lancang. Atas, gerak. Lho, iki anyar, orang ngerti toh? Makane toh Mas sekolah Mas. Sampeyan enggak tahu sekolah toh? Lencang atas sih enek Mas. Bayang no, pesawat lek gak lurus iso ceblok. Iya. Makane lencang atas. Atas. Oh. Ya toh, balik. Balik nih. Siap, gerak. Lencang. Bawah, gerak. Sik. Met. Iki nyampe toh iki kok ngene. Wo. Hei. Iki lek kok nyeluk penake piye? Mas apa? Bas. Bas. Lencang bawah. Bawah to, Mbak? Iya. Weten. Ora usah ngedet malah kayak pedet kowe. Gini, lencang bawah. Des. Nah. Lencang bawah. Lah, engko baru no enek lencang atas ya. Kedengeran ya? Ya. Balik. Ono. Dirungokkan ya. Dirungokkan. Oke. Siap, gerak. Siap, Mbak. Siap. Lancang. Kanan kiri, gerak. Sudah? Oke, ibu-ibu. Oke, lencangkan tangan semuanya. Tangannya dua. Ya. Oke, yuk. Manam jupan, 2, 4. Manam jupan, 2, 4. Yuk, munyer. Stop. Ya Allah, ini apa ki? Stop. Anu Met. Sampean ki tuwek-tuwek lho, Mas. Aku Kaya ya lagi- manut karo cah cilik nyapa to jane? Aku ya lagi krasa. Kroso piye? Ya diapusi kuwi lho. Aku sih piye? Hei para diketek ngono kuwi. Lah kowe yo manut tae wong ditabuhi kon menyerap ngene. Ini, komandan saya ambil alih. Ya ngono. Kembali ke tempat masing-masing. Wis koyo tenanan iki rek. Komandan ini. Ora krungu to kowe kira krungu dirungane. Lanjut. Dan sekali lagi ben jelas. Piye to? Piye to? Sumpah ndak krungu aku. Siap. Siap. Oh, siap. Siap ora? Siap. Ini siap. Siap. Ya. Siap lek lencang depan engko ae. Siap. Ki nyapo lencang depan. Siap. Aku malah riakku metu. Kowe lek arepe mutahi ning mburi ngono lho. Kowe ki tak abani. Apa? Istirahat.
artikulasine iki sing genah. Istirahat di tempat, gerak. Gerak. Nah, gerak. Ayo. Ora genah. Wow. Piye? Sing genah. Sik piye? Kenapa? Koyok knalpot RE King. Sing genah. Istirahat di tempat, gerak. Baik, malam hari ini kita akan membawakan sebuah lagu yang terbaru. Jadi kalian harus berjoget sesuai dengan irama lagu yang ada. Harus manut memperhatikan dari instruktur senam kita. Maju instruktur. Nah, di sini. Hop. Nah, kalau tidak ada yang manut dengan ini jogetannya, kek. Iki rambut apa kobot? Hei. Sepet. Ya, ini Mbak Rinvi sini nyanyi. Manut instruktur dari sini. Oh, ngono. Kebablasan. Kono lho, Mbak. Lah ora di stop. Iki tak Sini, jogone, kene tak sini jogone. ya, sini Di ya. tengah. Ayo, kita Tengah ya. manut dengan instruktur kita hari ini. Oke. Ya, oke. Ayo, sarang-sarang renggo. Do, yo. Luwuk meseram. Ayo, diikutin. Ah.
Mbak Rinvi. Makasih. Alhamdulillah kripik gedang kripik Ya, telo. Tono. Seiti edang sing penting Roti. roto. Oh iya rata. Roti rene. Nah, alhamdulillah bengi iki awake dhewe diwehi kesempatan iso menghibur masyarakat Jabon. Nggih, Dadi kaya alhamdulillah. penonton ingkang rawuh ten mriki kula dongaken pinaringan sehat seger kewarasan. Amin. Diparingi rezeki lancar. Amin. Rezeki ingkang berkah. Amin. Amin. Ingkang gadah utang ndang lunas. Amin. Ingkang dereng rabi ndang oleh jodoh. Amin. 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 Weh. Amit iki Oh, sanding. nggih. Oh, wes alhamdulillah. Terima kasih kepada seluruh panitia dan juga pemuda Dusun Jabon Jatimulyo mriki Nggih. karena dalam rangka memeriahkan hak apa ini? HUT kemerdekaan Gebiakan Turangga Renggo Budaya. Tahun baru. Tahun baru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 3 hari ini ternyata Mas Dres dalam rangka memperingati tahun baru, bulan baru. Bulan baru. besok juga peresmian 3 tiang wifi ini. Oh Masya Allah. UNM. Ora wis kuwi. Muga-muga kabeh pinaringan selamat donya akhirate. Amin. Amin. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten klentak-klentuk anggen kula Gojek. Kula sak kanca kalian Mbak Rinvi nyuwun pangapunten sak kata-kata. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi